Baik, Calvin. Goblok kabeh mambengi kok. Kene nek wis anu yo komando aku kata budal. Oh. Ngono ditenteni ra enek ngene-ngene. Lah ayo dijaluk kok dicekno lho goblok lho. Arep mati sari. Karen bisa cicit jalur itu. Cepol. Apa tu ija-ija? Nah, yo, apa muka kan yo ngono ya. Mari ngono dewani ini. Saya gigi ni. Ibaratnya di jaluk raglem anu di remeh no ayo ya apa aku dewe diceritani Hendrik aku roku man lo ngono lo jajah dikek no lo ya apa ya apa mau dijaluk dikek no dan ngoling singkono awakmu kan wis siap jadi kan iso mudut. Tak cekoi anu sik diurusi golongan yang mantar ora ana nang ngene-ngene tok nang keter skaternya bit jadi skaternya papa lu mabungi nunggu kabarmu ngomong ketanya ini rantau apa-apa pancin 110 kok dia bang lagi uji coba lu kena omong gue tau ini bang 10 tak kabar aku baranu iya terus nganu iku atap 110 kan terus iya jane aku itu arka budal tak tunggu aku nganu adi di apa iki anu arek-arek kumpul nang ngono ayo mas dijal ngono sik nunggu komando sik arek-arek aku ngono tak tunggu teko anu kok gak ono anu aku ngono wis paling gak bisa ya aku ngono kaya nang Mojokerto ae telek aku. Nah iya mah kaya dhisik kae pura kuwasan. Ger gak bisa. Allah. Kuwasan grujuk-grujuk tok isin. Jawabnya apa?
karo arek pedet. Ayo saiki ya nek sing kejadian ngono gak wani ndang nutut bis ya opo. Ayo. Sing kaya awakmu ngono e geger teko didi. Didi saiki ngene gak do gegreget ya opo-opo ora diyayak ora iku. Yo. Oke. Sudah lah aku. Iya, iya. Engko ngomong aku ya. Apa mu nang dalan? Karo sop. Nanti gini gino gak diomongi sen aku ya weh lanjutkan gak terus lanjutkan nih eh. Ya wis ngono ae. Salam. Yang terawat sih gitu. Kendel ya, kendel. Tapi cek kendelnya kendelan ngawur, kendelnya kendel ngawur dora di sikon. Coba. Oh. Rasa. Oh. Kena karo tua sopan itu.
Yo mantuni kan jalurnya mantuni arah-arah kan sekumpul neng pom kan golongan yang mantuni neng anu pun pasti begitu dan neng ngerti di jalur mana dan mungkin neng arah-arah kok kan jadi ramai mantuni dan mau menengah yo wis tok main drip mau